Awas sifat ambisius. Panglimbang 5 menit dina Setupaing tanggal 10 Januari tahun 2026 kapethik saka Injil Yohanes bab 3 ayat 22 tekan ayat 30. Dek jaman kawitan madegi keraton Majapahit biyen ana sawijining tokoh ambisius jenenge Dyah Halayudha. Awit saka ambisiuse dheweke tega nyingkirake kepara ngurbanake liyan kalebu sekabate. Intrik-intrik kayata ngedulan mitenah liyan katindakake amrih dheweke bisa nglungguhi lan nglanggengake jabatan minangka Mahapatih. Akeh pahlawan pengpengan Majapahit dadi kurban adu-adu pitenah lan laku culikane. Para pahlawan mau kayata Nambi, Lembusura, Ranggalawe lan Kebo Anabrang. Awit saka trikahe kuwi dheweke uga dijenengi Mahapati, kepara sengkunine Majapahit. Crita cecala ndak angkat kanggo pancadan panglimbang waosan dina iki. Sebab manut pangrasaku ana ambu-ambu tumindak provokatif minangka wujud sifat ambisius ing waosan dina iki. Swasana ambisius rinasa para murid Santo Yohanes padha wadul marang gurune menawa wong kang nate dibaptis uga mbaptis. Jroning wadul murid-murid mau kupiya manas-manasi atine gurune kanggo nglabrak lan menggak tumindake Gusti Yesus. Sedaya tiyang sami pindah dhateng mrika. Mengkono pawaduli. Para murid Santo Yohanes ora kepingin gurune antuk saingan. Sapa kang nyaingi kudu diendhek utawa dilarang. Kawitane prastawa gejegan ngenani prakara kesucian ing antarane murid-murid Santo Yohanes karo sawijining wong Yahudi. Sajake jroning regejegan antara para murid Santo Yohanes karo sawijining wong Yahudi padha banding-bandingke endi sing luwih hebat antara baptisan Santo Yohanes karo baptisane Gusti Yesus. Kanthi gemedhe para murid Santo Yohanes mbela lan ngunggulake baptisan bapa gurune. Dene sajake wong Yahudi luwih condong ngunggulake baptisane Gusti Yesus. Bejo ati lan pikirane Santo Yohanes isih wening saengga ora kepangan lan kebrongot kekarepane para murid, uga ora kebrongot karo ambisi pribadine dadi wong kang luwih kondang, unju lan kasuwur. Kanthi sares Santo Yohanes paring wangsulan, wis ndak kandhakake wiwit sakawit aku mono amung dapur cecala. Cecala mono kudu mundur lan luwih cilik rikala sing dicecalani tansah luwih gedhe lan kasuwur. Saumpama Santo Yohanes kebrongot karo wadule murid-muride, mesti bakal dumadi perdondi antara Gusti Yesus lan panjenengane kepara nglibatake para muride uga. Bisa wae padha memungsuhan lan paten-patenan. Andhapa sore Santo Yohanes nyelametake murid guru sakloron sarta nyengkuyung lancare karya kaslametan dalem Gusti Yesus. Para tresna pelem kinasih prayoga dingati-ati karo sifat ambisius. Aja nganti marga nuhoni sifat ambisius kang tan kalandasi sifat andhap asor nimbulake maneka perkara kang ngrugekake liyan. Demi ginayu gegayuhan pribadi, sifat ambisius bisa ngurbanake liyan, ngrusak paseduluran, kepara mecah belah guyub rukune sawijining pakumpulan. Prayoga ngegulang sikap andhap asor amrih ora kebrongot lan kepancing karo pangojo-ojoke liyan. Suwawi sami munjuk kunjengas dalem Yang Rama Sang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah awit tuladha luhur Santo Yohanes Pembaptis ingkang margi sifat andhap asoripun saged ngawekani dumadosipun prastawa kirang prayogi tumrap pasederekan sarta cengkah saking ayan kabar kabingahan dalem. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwinjang Roh Suci
kados sing kula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjungan dalem Yang Rama sayang Putra Twinjang Roh Suci. Amin.